Iya, no pamundhut no. Sapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kawula nyuwun gending, pepiling, Rara Jonggrang. Nggih. Salam katur dumateng Pak Pitoyo sekeluarga, Pak Supardi sekeluarga, Bapak Ferry guru. Saking kula Pak Guru Suprayitno Pingkuk Mendo. Nggih. Ya diaturake Rara Jonggrang, no? Siap, no? Rara Jonggrang. Ayo, nggih. Iki duet to iki? Sul, ayo Sul. Apa Mas Sulomo apa Mas Anu? Ferdi salah siji sapa sing ya. Di hari-hari ini Mas Taslim teko kene. Wah. Ya rene Mas, ini Mas. Temurung, di pamundhut saking Pak Guru Suprayitno. Mugi-mugi saged kinarya panglipur ing penggalih. Lan ugi matur nuwun katresnanipun Pak Guru. Nggih. Lah, nggih. Ya kene jumeneng kene. Piye, Nom? Saya mau duet sama yang gondrong aja, Pak. Oh, Mas Ferdi. Iya. Oh, iya. Kan biyen senengane gondrong kok. Ayo. Iya. Iya. Coba kayak apa gitu. Iya. Tenang, ya Mas Ferdi ya. Iki penggirongnya Mbah Sukron Suwondo ya. Ayo. Lem gabung awake dhewe pira-pira. Ayo. Entuke pira-pira. Nah, iya. Sampeyan ngendi to, Mas? Magetane ngendi? Kula Sukamara, Singget. Singget. Nggih. Sing mriki pirang kilo? Aduh, pinten nggih, Pak? Lek menit pirang menit? 20 paling. 20 menit ya? Nggih. Ah iya, nggih. Wis rampung to wis sudah to? Sampun setahun. Ah, syukur sarjana seni. Terus neng omah apa iki? Kula tesih Solo niki. Teng Solo? Nggih. Oh, nggih. Bantu kanca-kanca. Nggih. Ha nggih syukur. Ulane ki jek ulane. Pun kadol, Pak. Sing ula lho, gowedi ning ndek. Ayo. Tenan lho ta, Fer? Oh to. Nggih. Jenenge ula apa? Lho, Apa? duwe ula kuwi mbiyen. Ulane gede ndek. Heeh, ula apa jenenge? Bal piton. Oh, bal piton. Oh, emang gitu ya? Heeh, gede ndek ngono. Ayo. Wis dida payu pira ke ulamu e? Nggih enten kok, Pak. Kancane iki kalah. Ayo syukur nggih. Mesti larang dhek iki seneng. Awar ula jan blas aku. Ro ula mancik meja aku. Ayo nggih. Ayo. Yo diaturake coba Rara Jonggrang. Angge ramen ya? Enggak, Pak, enggak usah. Andi TB, ayo. Nggih. Monggo lanjut kemawon. Yo Rara Jonggrang, pamundhut saking Pak Suprayitno Guru. Yo. Buku pola, kang wis